Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel YouTube Gus Fastajib Official. Saya nge-live streaming pagi-pagi. Jos kuwi wis arep subuh bolo. Ya ora apa-apa nek live karo Gus Fastajib ya sip. Bayaran Gus, bayaran. Tur yo nek live karo Gus Fastajib ki yo ana penotone ngono ki ndobolo. Kulon Progo hadir, Banjarbaru hadir, Kalimantan hadir, Blora hadir, pokoknya hadir. Live streaming karo Gus Fastajib, pokoknya jos bolo. Jos Gus, nggih. Live kok ratus. Tur ya si kuwi bolo sik. Singale ngejak gelut geser. Tur ya si kuwi nek live streaming bersama Gus Fastajib Official. Ana sponsore Pertamina, Hinimebel, terus apa ngono. Ya nek live karo Gus Fastajib ya sip bolo. Sip. Sing penting jos kuwi. Tur ya sesuk arep ning Blitar, patang sasi. Nge-live maksude. Tur ya si kuwi nek live streaming karo Gus Fastajib Official. Live Gus nggih. Tur Kediri hadir, Banjarbaru hadir, Riau hadir, Sulawesi hadir, Papua hadir, pokoknya Kulon Progo hadir, Wonosobo hadir. Paling Kang Nur bakule siome lagi komentar. Delok live tur ya sip kuwi. Nek live karo Gus Fastajib bayaran ya okah sih nek gawe channel YouTube. Tur nek ning Blitar kuwi sip kuwi nyoteng jamae ST Nyel. Jamae ayu-ayu ta Gus, ayu-ayu. Tur ya sip kuwi. Nek ning gone Gus Idam sip kuwi. Live streaming. Live hari ini bersama Gus Fastajib Official. Pokoknya jos gandos. Tur ya nek live karo Gus Fastajib ki ya jos. Sing penting ya ceweke ayu-ayu. Ayu ya santri kelapyak jirayu. Tur ya gede bolo. Nek live karo Gus Fastajib Official. Jos jis pokoke. Tur ya golek sing mening-mening bolo. Rakitan ayo Pak Bos ST nonton iki, Pak Bos, Pak Ditangin. Terus apa ya? Terus Pak Utong nonton lagi turu persiapan minggu ding lali aku prai. Tur ya sip kuwi, ming umbluk tok. Tukang umbluk. Sing penting ning gone Gus Idam. Ning Blitar. Ning makate ning nginep patang sasi guys. Mene tok sound anyar. Patang sasi, pokoke patang sasi.
ning Blitar. Ngopo Gus? Yo ngewangi nyapu-nyapu. Tur yo ning Blitar yo sip kuwi. Bayaran. Gawe konten. Oke, di komen yuk. Di komen. Pokoke nek live ki ya sip kuwi. Live karo Gus Fastajib Jos. Sing penting ora golek tanya jawab. Wong anggere tok ditekon. Sing penting ki ning Blitar. Ning Blitar Gus. Heeh, ning Blitar. Pokoke ning Blitar Jos Jis pokoke. Tur yo sip kuwi ning Blitar. Yo ngonten-ngonten ning kono iki entuk duit men kaya David Media kuwi yo kenal Gus Fastajib. Nek nge-live streaming kaya David Multimedia iki jos kuwi. Live streaming ning gede markase Gus Idam kono Blitar. Tapi ya nek nge-live ning Blitar ki ya sip kuwi. Bisa golek sing simer jos. Ayo ti sawer. Mbok kai gajah po kai donat kan lumayan. Kena nggo tuku apa kuwi politeron anyar. Tadi ya sip kuwi nek live karo Gus Fastajib ki bolo jos pokoke. Men penontonnya ben tur ya nek ST Pusat ki ya ayu-ayu. Ayu-ayu Gus, ayu-ayu nek ning Blitar kono. Blitar kan Jawa Timur. Sing penting ki Tulungagung, Kediri, Blitar, Malang wis kuwi. Ning Kabupaten Blitar sip kuwi. Ning Desa Slengat Karanggayam, Desa Slengat Karanggayam Blitar jos kuwi. Pokoke ning Blitar bodo sip kuwi bolo. Jos mantep kuwi nek ning Blitar. Mesti live ki ya rakitan etuk dit ki ya lumayan je. Lumayan. Yo paling yo 100 juta dolar. Live karo Gus Tajib jos jis pokoke.
Tot ayu-ayu ora Gus. Ayu sisok nek ning Blitar jos gandos. Tot kelingan ning gone sok pengajian ning gone mak esok imah ora kelingan. Oke, Latari Hadir pokoke kelingan mantanku Yaya. Ya ora mantan ding, ya mantan. Sing penting ya sisuk ning Blitar. Oke, sing penting ki live streaming ki ya sip kuwi. Tur ya sisuk ning Blitar. Blitar Raya Gus. Heeh. Tur ya dek di Gus ki ya penak. Dekerane pusat. Jos gandos. Jos Cispoy. Nek live streaming karo Gus Fast Tajib ki ya sip. Apa meneh sisuk pengajian Gus Sidam ning omahe. Makase maksude. Markase Gus Sidam ki lak sip to bolo. Sing penting gawe konten ge wawancara jamaah sing delok mesti opah jos ngono kuwi 4 sasi Gus 4 sasi heeh 4 sasi to ya gede kuwi syuting ning Blitar. Tot ya sip kuwi sisok nek syuting ning Blitar bayarane akeh terus penontonnya ya sip kuwi. Syuting ning Blitar pokoke sip kuwi ning Blitar. Hoto bolo, tenan. Sing penting sip kuwi. Nek ning Blitar sip jos jis. Pokoke nyos kuwi bolo sisok nek ning Blitar. Tur ya gede kuwi bayaran. Blitar Gus, nggih pokoke ning Blitar. Sing penting ki ning gone Gus Sidam sip. Cek. Oh, sponsore liwat to bolo. Sing penting ya gede kuwi. Nek sisok ning Blitar jos. Pokoke nek ning Blitar jos gandos. Kelingan pengajian Gus Sidam ning gone sok imah. Kuwi ya sip. Tur ya kelingan pengajian Gus Sidam ning Pasiban. Sip. Sing penting ki nek ning Blitar ki ya jos gandos. Oke guys, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dak kepanjangan.